Apakah Teater Sukawati sudah siap? Sudah? Oke. Teater Sukawati berdiri tanggal 2 Januari 2019 dengan sandiwara bahasa Jawa dengan judul Otong Merucut Soko Gendongan. Selamat menyaksikan. Saya wis manungkul nang desa Pertiwi kene dadi lurah ngalah neotong rasa gagas otong dadi ketua pacaran otong dina rasa turu saya manungkul dadi lurah ning desa Pertiwi kene mumpung aku jek seger-segere jek semangate dadi lurah kowe iki ndangen-angen apa nggo bangun desa Pertiwi kene sih kula Pak apa iki babakan sertifikat, Pak. Lurah sing riyen nika to, Pak. Angger nika damel sertifikat, mesti diangel-angel, Pak. Sakniki ning di bawah pimpinan jenengan niku pripun mungkin? Santai, Mas. Babakan sertifikat santai. Ora ngur sesasi rong sasi. Kowe batin kok ngomah pengen sertifikat antri sertifikat. Nek perlu kelurahan kuwi pesen mesin cetak sertifikat. Sapa kok? Mantuk ora? Nek mantuk lurahe sapa? Kowe. Lurah sapa? Kowe. Kowe jangan apa nek? Aku, Pak. Apa? Babakan kesehatan santai. Lurah doa iki 4 tahun ning Banten. Ning Banten. Di babakan kesehatan santai wae. Mengko bakal ada program kesehatan secara tradisional. Bape, coba lara apa? Tak boleh tombok. Nek lara panu piye, Pak? Panu kuwi gampang tambane, Mas. Jahe kae parutan sing lembut, templek ning nggon panu. Sing penting tambahi kunci lambang sari permak daging kayu iki kecap sithik. Ya nek crite bareng. Ya kuwi sing mari mati kok ya. Lara. Sing kena bisul sapa? Wah. Sing kena bisul sapa? Kak dilati. Oh, lha ya. Bisul kuwi gampang. Esuk kae dan dede. Kei uyah, dikomne banyu uyah kuwi templekno. Sing penting kuwi tambahi kunci lambang sari permak daging kayu iki ketok sithik. Pak, apa? Pak, apa? Dik, sing gedikan sapa? Lho Pak, kowe gedikan. Nggih, srepete sepur gemolong meneh. Kok Pak, lah kek nyawane. Sing penting ngene. Aku saiki wis seneng dadi lurah nang desa Pertiwi kene. Aku njaluk kowe kabeh bareng-bareng bangun desa Pertiwi kene. Gelem ora? Gelem ora? Gelem ora? Gelem. Wis nang boleh ono.
kene. Apa aja muka kono? Mumpung dadi lurah tak kepenak nih. Iki meneng sing oprak aku usul ae ono kadene. Oprak. Propertine radio. Bang, oke radione lurah beda karo radione wong Gemolong. Nek radione wong Gemolong leh ngekane dituter. Nek radio iki leh ngekane dituter. Lurah. Apa piye? Apa piye? Lah. Langit klip ati panas gunung bledos. Hei, ontose lho. Kowe aja wani-wani karo. Yen wani maju, pedhot dulu. Dalang kok sesuk ontose ontose dasing ya. Wis sesuk acarane dangdutan kok apa ontosino. Seprapat jam, langsung. Ah, terus nek menawa iso kuwi acarane radio Gemolong apa? Obat upil kita ta, obat upil kita, obat upil kita ta, obat upil kita, obat kuat upil kita, obat kuat upil kita. Dapatkan di warung-warung terdekat rumah Anda. Obat kuat upil kita. Obat kuat upil kita ya. Sing pengen kuat wong sak Gemolong terus upile sapa sing digrupone? Ora radio-radionan. Prapat jame rasa botak titingan Mas. Tak nikmati urip dadi lurah ning desa Pertiwi kene. Pokoke aku nek dadi lurah aku tak bebas-bebasno. Rek tamu-tamu. Kula nuwun. Kula nuwun. Mas. Kula nuwun. Mas. Kula nuwun. Dandan kok mungkus aku. Iki dhewe ngopo iso-iso iki? Mas duwe yahene kok sajake wis dadi lurah tapi ayem ngono. Yo genah dadi lurah ya. Iki mbok yo aja wah-weh kaya ngono kuwi. Apa to? Ayo dirungokne wong ora patut. Lah contone kok ndawat kuwi. Aku lagi survei rumah camat Gemolong nang kali terus mbok iki Mas duwe Arnadi. Lah kok ngono ya ora patut. Lah terus piye Mas? Aku kudu nyelok apa? Aku iki ora kepengin mbok ajeni awakku ora. Ning kowe ya kudu ngajeni jabatan sing templek nang awak. Oh saiki dadi lurah ya. Oh, dadi jaluk Pak Lurah. Yo aja Pak Lurah enak nek ganthuke yo. Oh Mas Lurah ngono kaya ya. Apa piye Mas Lurah? Ora kan bojo Pak, dilak nang kene. Iki jajane rene nyar ngopo? Niku asline rasane saiki aku ngono
nang main topi kok dadi Mas. Lah wedi sing gaglek kowe sapa lho? Ora mosok piye ngono, Mas? Piye apane? Lah iki ini benar. Kalau nyali aku duit sertifikat Mas Muhammad kae. Lah lurah iki nek entuk srepetan kuwi ora iso balik modal. Lah aku nek padha ngerti, ora mbok aku isih to, Mas. Lah nek aku blandatke ada sertifikat kowe gelem. Kalungan bandul respon gumola ngono. Alah, aku tuku separone duitku. Lah separone ada sertifikat. Kowe iki mbok sing bersyukur lho. Sapa wong sing bersyukur bakal ditambah nikmati. Apa-apa. Iki ngopo janjane? Tapi kok kaya murah-murah sing biyen ngono kae lho, Mas. Lurah dhewe wis mati kok kon mendem ngono. Mendem kene. Maksudnya piye? Maksud kuwi. Mbok, jenengan ki srawung-srawung kono enek wong duwe gawe iki mbok yo moro ngetok-ngetok ora ngono omahe. Alah. Kuwi konsep lurah lawas. Konsep lurahnya yo malangkrik nang omah bendina ana apa gaji ngono kok. Lah terus apa? Aku bukan gagong endi? Kae, sing ewa bone otong. Alah otong, sing ewa otong. Rasuti ngarep gagong gone otong. Ya piye to terasudi? Wong yo otong iki wingi iki yo. Dukung kowe lho, Mas. Kadermu lho. Berapa? Jatahe otong nang RT piro? Nang RT 17 to? Hah? Nang RT 17 to? Amplop 40 sing metu 3 ra bosok otong to, Pak. Makane saiki Don, ilate dawa sisih ya adab ya. Lah wis payu dipunjung to, Mas. Piye? Mosok dipunjung ora jago kuwi iki sing keterno ki yo aku rene. Alah, otong ki wis pitek matane. Otong wis pitek. Apa ora ngerti aku saiki lurah? Mosok ngunjung lurah kok pitik. Semolon ki pitik apa piye? Kaya ngono akon jagong ra sudi. Pokoke ra sudi aku. Mas, Pak. Aku rasane kok susah sudek ngono lho. Susah-susah ngomong kuwi to. Apa? Aku sing ngakoni to. Lah nek kemenyek kaya ngono ndrodro. Iki nangis ki ngopo? Kapan mau dadi buluran? Oh, iki ndang kepengin dadi bulurah. Yo iya, mosok seprono seprene, ora ono genahe ngene iki. Lah ben tak dhewe sik kok piye kok. Iki kudu ngandel karo aku. Lho to. Katresnane doweh marang surti iki ra mungkin ilang. Pak, jenengan mboten minum lho. Ora percaya. Ora percaya kurang apa? Kowe ora percaya karo katresnanku? Nek ora percaya, iki mumpung omah sepi. Yo tak buktekno. DP alon-alon. Ayo.